Ayo. Iki apa yang goleki ngono lho. Kok goleki. Nggih, menyapa, Nduk, menyapa. Nggih. Selamat malam. Sik. Wedok. Ya lali. Wedok. Lali dhewe sererekane dereng tidone. Nggih, wilujeng dalu. Kagem para bapak-bapak kepolisian. Lah kono kantore nek ora disebutne bedil piye aku. Iya, kulino digaruk sae. Niki nggih alhamdulillah saged sowan wonten Talang. Sidorejo. Nggih, Kecamatan Sidorejo. Nggih. Nggih, HUT Korfri. Oke, mugi-mugi badhe wayangan tambah sukses. Amin. Jaya. Amin. Selamanya. Amin. Niku mawon. Aku ora wani ndongakne kok, Pak. Lah kok iso? Urip kowe muntir ndongakne wong sakmene mbane. Ora masaku kok mundur kok dikandak-kandakne. Lah nyawang uripe molek ngene. Heeh, Nduk. Wah, elok. Piyayi kene iki piyayi sing budaya, ngerti marang budaya, ngerti unggah-ungguh Subasita, tata krama. Yen piyayi wedok ya sing alus, yen to piyayi kakung ya sing ketok wibawa. Oke, Nek. Piyayi kene iki kebak dengan rasa tanggung jawab, kejujuran. Oh. Nggih, aku arep takon. Namine sampean sinten? Namiku lah. Nggih. Mbak Inces Ica. Mbak Inces Ica. Nggih. Nggih, Mbak Inces Ica. Mbak Inces Ica meneh ini iki nggon gawat lho, Nduk. Yen nganti kowe ora jujur, wah, engko enek sindan stroke mulih teko omah. Asline jenengmu sapa? Mosok kene iki wingit to. Wingit. Saestu. Gawat. Dadi iki jenenge berarti gak oleh gawe iki. Ya ora oleh gagawe. Jenengmu sapa? Somo. Kok Somo? Ayo sapa? Anu Daryanto, Pak. Oh, alah dar. Ngono kok omong Inces. Lah witekno wong biyen kerjaku yo ning ngarep kono Pak, ngene bengi ning terminal mriku Rumahmu dodol kopi. Dodol kopi apa? Lah apa? Bandari tak kene. Emang edan. Oh, malah ngaku wae. Nggih, tak goleke batur, Nduk. Nggih. Iki nek wonten Mas Bagong. Oh, wonten bintang tamu nih. Wonten, wah. Nggih, wonten Mas Bagong. Nggih. Perjalanan yang satunya, nggih. Wah, lho dadak kok Nduk lagi. Wah, niki Mas Bagong saking pundi? Dalem? Solo 3. Dalem? Mas Bagong saking pundi? Solo 3. Nggih. Dirantos nggih niki. Nggih. Niki anu mriki nggih melampah napa numpak ambulan Mas Bagong emang nggih? Kowe iki karo bintang tamu kok sasakmu rumangsamu kuwi. Maksudnya iki pone pengen ndang cepet ki numpaki ambulan kan ora nganggo lampu merah ndang set ngoten lho. Di anu dikawal. Oh nggih, dikawal. Kalih polisi. Lho, Lah dikawal kalih polisi. wong edian iki ya. Bagongan dilebokne penjara. Pelok Mas, pelok ya. Ojo dipleroki, yo. Lho. Mas, motor, monggo Mas. Oh